presidennya lacut, pimpinannya lacut, pemerintah yang ngono pisan. Indonesia paling enak pol wis. Belane akeh anak putune Kanjeng Nabi sing ono di Indonesia sehingga kate dibangun Museum Mekah Madinah sing enten ning kene. Dakar. Nah. Aman ning ngejak kula mboten wegah ndret. Doli wasalinta iman alamada. Tujuan pulau apa pulau kok membaca tinggi iso sak narine ziarah mulia tekan ziarah itu awalnya dibeli oleh barokah sing iso dirasakno iso diwasno jadi aja sampai mari ziarah dipancet apa doae ziarah karo ora lan iku kulo sing kurang pas jadi kulo karo pulau niki ruang waktu telung dino ziarah niki iso boleh itu benar-benar ada perubahan terutama nggih ibadah e ping indune ya nyambut gawe ne ping telune usahane dadi iso ana kemajuan lan ana barokah sing dirasakno monggo cara wong kudu jamu niku ana khasiate ngoten niku qosan lakum dalam nakum salamullahi minar rahmani yarzakum Tu'inuna tu'izuna bi'immatikum wa jadwakum Salamullahi asada minar rahmani asakum Kamin situ rok mawon, ojo rok nazom Maka Salamullahi asada minar rahmani Wa ahduna wa aduna atoyakum hadayakum Salamullahi asada minar rahman Wa la khayyabtumudhani Fahasakum wahasakum Salamullahi asada minar rahmani Sa'idna izatainakum Mahfuzna hina zurnakum Salamullahi asada Salamullahi hayyakum wa aynullahi tarakum Salamullahi azada minar rahmaniya Alal muhtari syafina wa mungkirina wa iyakum Salamullahi azada minar rahmaniya Ya Rahman Ya Rahim Anta jauh Padun halim Wa anta Mu'in Jaman Iki soan Datengar So sang wali Tawasul Dateng pangeran Nyuwun barokah rizki Amin Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Anta Alim Wa Anta Ni'mal Kabeke Sangking Belai Samake Sangking Cukup Iman alika mati lan kesangkang sampurna Amin Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Anta jawadun halim wa anta ni'mal La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Syekh Abdul Qadir Yallah karamatuhu Wallahu yuhyina Wallahu raziquna Nas'alullah assalama wal barakah wal karamah la ilaha illallah muhammadur rasulullah syahdul qadir waliullah tu masya
Allahumma maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi wal habibul ladhi turja syafa'atu kulli minal awal muqtahami ya Rabbi bil sama balil maqam sindana irmana mamada ya wasiya dengan bocor sejarah koyok-koyok Wali Songo itu adalah penyebar pertama Islam di Jawa. Padahal boten sak durunge Wali Songo niku pun enten. Tapi ora terkenal kaya zaman ini. Wali Songo buktine apa? Enten langgar, enten kuburan sing ngujur ngalor ngidul. Liyane wong Islam kan boten dikubur. Enten sing diobong, ono sing dibuat nang kali, boten kan. Sampe delok nang Bali, nang India, lha boten. Nang waduh. Iko Arokin. Iko ngarepi sapa? Enten tegi sing asari niku. Niku. Oh, Pak Dowo. Nggih, melok nang Wali Songo, siap roh edan iki paling boten iso mikir abar bukan. Yen Wali Songo ngejake nang kene Islam, niku santai. Boten moyo-moyo nembe niki kula ana wong ora ono masjid di kampung beriku soal ini masjid itu aduh jadi orang sembahyang rasa-rasen akhirnya panitia ini nang omah karena apa enak ini hingga masjid akhirnya gak ada temenan dan di beriku ini ya pokoknya gak ada yang terus di sebelahnya padahal gak kan kira-kira gang 1 kilo setengah masjid ini aku yang bangun masjid lah masjid sing setunggal sing bangun niku wau nintingi wong apik tok sing saleh amal anggene masjid. Kula krungu ngono, kula melok bangun masjid sing anyar niku wau. Mboten. Sapa ae sing kepengin bangun masjid ya melok kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wau nemplekno Hajar Aswad, Kanjeng Nabi jen sing telu iku mangko kepalane geng, kepalane kora. Kepalane napa? Kepalane dengkote wong sing isor nek Mekah Madinah. Berarti sing sampean sembah kabeh iki biyen sing gawe ya Kanjeng Nabi jen ditambahi wong telu sing korak-korak kurang ajar niku. Nek ngono gawe masjid iku ora usah milih-milih sapa ae, wah iku bandar dadu utawa golongane wong korupsi misalnya iki. Terima ae lek kapan dikatene amal gawe masjid. Niku besok isih tetep mlebu nang kene swarga, tetep oleh omah di swarga, lek wong e gelem tobat. Dadi sakniki wong e gelem tobat trimo dhisik. Krana engko lek tobat amale ku diterima. Akhire wong-wong niku wae padha berbondong-bondong bangun masjid sampai luwe-luwe, mesine luwe, berase luwe, semene luwe, kayune sampai tak tuku. Tangking ake. Lah niku wau lek kapan ora tafaul lah gini para nabi utawa nang gini para wali. Wali biyen bangun masjid nggih mboten wong santri tok. Sing bangun masjid iku wong sambawara. Malah sampai saat ini kaya budaya di Gunung Jati niku orang gaya pakaian kaya ngoten niku itu zamane Sunan Gunung Jati. Kalau saat ini titi-titi haram, titi-titi haram karena wong santri itu san. Wong sing gawe masjid sing kari niku wau wis dadi api nggih digeni jamaah tambah akeh lah sing gawe sing kesucian niku wau akhir ora dadi-dadi sampai saat iki durung muka masjid isih gawe parkiran tok. Nah iki kena ditiru awake dhewe nggih Kanjeng Nabi biyen perang yang ngono apa kok menangan perang sing dijak perang karo Kanjeng Nabi ku wong sing ora pati wiritan teman-teman niku lho. Wong sing gelek beli nek ngoten niku. Akhire menang kan rungso. Kalau wong wiritan tok ejak perang, gak kek kalah e. Budal perang wiritan di sini, oh kalah.
Makanya Nabi mboten sapa wae sing rusak, sapa wae sing seneng Islam, mesti apa rupane ayo budal perang. Akhire perange Kanjeng Nabi mesti akeh menangi. Apa saliyane oleh ditulungi pangeran, Kanjeng Nabi enggak meremehkan orang yang belum ibadah. Wong sing durung ibadah iku aja sampe diremehno. Pada wong sing durung pati ibadah iku duwe sing akeh. Sing gampang lah sih. Dijak bangun nang kene masjid, dijak bangun sekolahan, ngoten niku. Dijak nang wali songo, ngoten niku. Kan yo duduk-duduk golongan ini wau. Ale, yen jenengan nek sakniki kena diadu domba, ayo padha mikir. Jarine di Indonesia niku golongane pimpinan sing dolim. Golongan sing apa lek sak niki niku bago nggih bago niku lacut presidene lacut pimpinane lacut pemerintah yo ngono pisan sale nggih enten sing ngomong ngono wong ngoten niku ora tau roh kebebasan Islam di Indonesia kali di luar negeri sampai ningali nih kene Emirat Arab sampai ningali di Timur Tengah sampai ningali di kene Oman. Di kono ku orang-orang pengajian kaya di Indonesia per RT ya mboten enten. Pengajian di Embong itu gak ono. Kiai munggah ku diem, mboten itu orang-orang negeri kok. Apa mana Wahabi di Arab niku. Ini tambah gak ono. Gak oleh sih gua saya gak oleh. Dikini oleh tahlilan, oleh ziarah kubur, oleh pengajian, oleh rutinan, sepelek rebuater-buater. Ini pun dikini Indonesia sangat bebas. Mulane lek ana wong ngomong dari pemerintah mengkriminalkan para kiai itu salah. Sing salah sing dilebokno hukuman itu sing salah, sing ora salah ya enggak. Dadi lek ana wong kok ngomong dari ulama dilebokno penjara sak terusé, iku sing salah. Sing ora salah ya ora dilebokno masjid malah. Iku bedane iki. Indonesia kok paling pemuwe nak pol iki. Sampeyan ziarah kubur ning Mekah kuwi didandangi dijaga polisi. Kalau lagi hidup di Indonesia, oleh sambil lebu-lebu ini. Oleh kabeh-kabeh pemerintah ngekai fasilitas. Ini kebeda nih kebebasan nih wong Indonesia. Mulanya makmuri wong Indonesia ini lahir batin. Sampai enaknya wali songo tengene Indonesia, itu gara-gara biyen putu nih Kanjeng Nabi, duriai Kanjeng Nabi. Kanjeng itu pake nih kabeh, terutama sing hafal Quran, akhirnya Melayu nang kene Cempo, Melayu nang kene Indonesia, golek selamat ya awak, nyebar no Islam, akhirnya dadi wali songo, yaitu mangko Syekh Jumadil Kubro. Jadi Syekh Jumadil Kubro mrene mboten dolen, krana diubur-ubur wong Wahabi, kate dipateni, krana cek ilang ajaran Kanjeng Nabi. Melayu nang brike, duwe putra jenenge Mbah Ibrahim Asmarakondi, duwe putra Mbah Raden Rahmat Sunan Ampel. Tadi merenek ini ke Melayu. Iya dulu. Melayu itu. Melayu sintan. Tapi nyebar dong. Aku mau Islam. Mulanya ake. Anak putu ini kan jenak bisa ngonon di Indonesia. Sehingga kali dibangun Museum Mekah Medina. Sehingga yang jenis gini. Jakarta. Sampai mari kita berikan nilainya 30 hektar. Museum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa gak dibangun di kono-kono soal Islam terbesar di dunia niku wonten ing kene Indonesia. Awake berjuang dewange wali songo. Oh, alhamdulillah mlebu wudu niato ngilangi ruwete ati, niato ngilangi ruwete urip. Nggih, nah wudu kelawan banyune Raden Rahmat. Wudu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'immatan bidawami mulkillahi do'elingo iki zamane wis tuwo tuntunan agomo do'ti anggap kuno
lakono no ajarane wali songo kerso ojo nyacat ojo ngino ajarane wali songo werno werno dikir tahlil kirim dungo lakono no moco Quran lan sholawat kanan Tegal ya kodome nang Tegal ziarah kubur ojo nganti dilalekno ono carane dakwah lawan budaya umpomone koyo Sunan Kalijogo pituture lebu ati ora kroso tuntunan agomo bisa diamalno wis kabukten rikolo zaman sakmono akeh poro manungso nyembah berholo banjur sadar laku musyrik ditinggalno kali kula. Cak Nur niku kali sinten niku. Kali Mak Suyati. Ora usah terlalu jauh dunine. Biasa leren nang pinggir-pinggir laut niku lho sak aten kok. Panas-panas ben-bene tak jangane. Lali. Nyar iki. Teko niku wae enten sing tanglet, berbine kurang jelas iki. Kula tenggene makam mangsal mboten Pak lan napa kula niki udur. Oh, datang bulan. Nggih. Sing gak oleh wong ndur iku apa ae? Nggih sampean tingali sembayang. Terus tawaf. Terus poso. Terus kumpul karo bojone. Nek niku tok kan nggih. Bali nang makam kan mboten napa-napa. Oleh sampe nek nang masjid nalika udzur niku oleh lek niate ngaji. Iki pembindone dijogo aja sampe ngrusui masjid niate ngaji niku asal. Dadi sapa sing ziarah kubur nalika niku repot niku di angsalaken mboten napa-napa. Aja sampe kegawa kaya nimbali niko nggih. Sampe nang Kute ziarah ning ngene makame Siti Khadijah tuwa king wedine sing urung-urung adus niku awane mlebu. Mboten napa-napa. Niku lak jarene wong Hindu iku tak oleh mlebu. Agama Islam ndak melarang mboten napa-napa. Mlebu wae ora apa-apa. Biasane ya aku lho kala kandhani ngono mlebu. Ku nyatane yo gak apa-apa ya. Nah sing gak oleh iku lak wong sing rambut dawa niku ah. Eh. Lah
nggih malih medeni sampean barang menak katutuk. Ben niki ngoten diimbui BPO-ne, diimbui nglecer nang kene pinggir laut. Alhamdulillah kate bayar niki. Oh, niki pinggir laut. Nggih nek biyen kan liwat kampung sing angel-angel niku. Iki saking saken sampean terus nglecer niki niku mah. Bonus, bonus yang lancar di laut. Eh, sekurang arep nih kienten sumber air, sumber air, sumber minyak. Indonesia ini termasuk negara kaya dibanding dengan yang lain. Hitung barangkali Saudi Arabia kataan Indonesia. Ini sumber minyak ini kawati. Hampir semua makam itu enten sumber minyak. Lepas pantai di Qatar, tapi ini minyak ini sumber gas ini yang dibawa nanggini pabrik luar biasa nih. Nah, itu sebelah kanan nembe, sampai ini bian kan burung mati ono. Akhir ini mau dibor. Enten malih mari ke sumber ini gini Meduro. Semua kayak gede ini, suwi gede ini mangane Cirebon. Pondoknya mulai riin ngantosan ini enten. Pondoknya Raden Rahmatun Ampel, Kak Ono. Terus putih, ya sampai anjong gini Cirebon itu mau telas doyo kecuali pondoknya Sunan Derajat sing saat ini dikelola kalian Kiai Gofur. Kiai Gofur ini kaya koncong itu loh derek kali alidaya ini jadi lekawai besar ngoten niko kirim sapi situ padahal dia mbak itu pendeta koncong ini Gus Dur lah melot tadi koncong itu ketika enten Ambon perang pulau melok melebu yang ini forum komunikasi antar umat beragama akhirnya ini pidato yang ini gereja barang otan pulau ya sering pidato di gereja Malang nanti juga di Surabaya, Mojokerto medasaan Natalan kalau melok lah Kiai Gofur niki ya melok ya an bareng karo Gus Dur terus waktu Gus Dur jadi apa? PBNU jadi presiden itu ya saya akrab ae napa nih akrab e ketika masuk ning kene forum antar umat beragama. Nah, Kiai Gofur niki duwe masjid sing dibantu kalian wong Hindu, wong India mriko. Waktu zamane Pak Harto niku nilainya 8 miliar. Monggo sak niki ya 20 miliar. Wong situk bantu nang kene Kiai Gofur, soalnya Kiai Gofur duwe ilmu sing kena gawe nyetrum kaya pencakan niku. Masjidnya tentang Amriku. Jadi orang-orang yang sing oleh bantu sak tanahnya, sak kabuhnya di apa di diselesaikan kalian tiang India. Wong Hindu. Jadi orang-orang Hindu bangun masjid sing enten ning kene tempate Kiai Gofur di tengah-tengah pondok pesantren wonten Sunan Derajat. Kateng riku niku enten sumur sing digawe kalian Sunan Derajat sampai saniki diilekno mlebu nang kene makame Sunan Derajat. Sunan Derajat itu paling benih ya. Paling benih nang kene wong sing melarat, wong sing miskin ya. Terkenal ya. Kayak di filmnya jenengan seket ningali betapa hatinya lembuti tegene kawulo-kawulo miskin, kawulo-kawulo sing ora duwe. Sebelah kiri niki duwe Sunan Derajat kabe pondok Sunan Derajat ini sebelah kiri gunung niki nek Derajat ratusan miliar niku duwe. Niku kena geodol, kena geobat, kirime tentang Rang ke Jepang. Jadi setunggal pondok sing kaya termasuk pondoke Sunan Derajat. Duwe pabrik ke Jepang, duwe pabrik ke gene Singapura, pabrik tahu ke Malaysia, sampai ke gene India. Jadi penasehat orang Hindu di India niku teko gene Sunan Derajat, yaitu Mangkok Kiai Gofur, daleme teng pondok ngian. Jadi lek jenengan mriko kepingin soan lebu ngoten sampean ngejak wong wong ahli daya ngejak gurune ngoten saged manggi iso mlebu nang kene pusarane Raden Qasim Sunan Derajat tapi ya kudu mampir sik teng kene Kiai Gofur. Pun alhamdulillah iki mlebu teng kene Sunan Derajat langsung mawon teng kene mboten usah Pak Guru yang lain sampean ngejak Pak Khairi ngoten mawon dajak mriku nggih sampean saged dilebokaken. Krono Pak Khairi ini termasuk guru Sunan Derajat yang biasa sowan mriki setiap tahun ajaran baru. Dongano nang kene santrine, nang kene murite, biasane sowan teng kene Kiai Gofur. Teng mriki lek wayah kol
ono wayang, ono tambah warang pun. Disamain sakit berikin delok wayang, delok kesenian. Ya kaya zaman itu nanti derajat pian, enten wayang kaya ngoten niku. Wes sampe kene Bos ya. Nggih, monggo nggih. Langsung kata makam. Monggo monggo monggo. Asuran derajat niki santrine Mbah Sendang Dhuwur. Mbah Sendang Dhuwur niku luwih sakti dibanding Sunan Derajat. Tapi Sunan Derajat ini ketiban wali, Mbah Sendang Dhuwur mboten kak napa mboten kajibah dados wali. Saktine saktian Mbah Sendang Dhuwur. Aromae kuwate aroman Mbah Sendang Dhuwur. Nah, tapi Sunan Derajat katunjuk dados wali songo. Ya alhamdulillah. Pun monggo. Raden Amat Sunan Derajat niku ngeten Sunan Derajat niku dikongkon mondok klopo kali Sunan Derajat digawa puwi ning isor akhire klopone rontok kabeh sing suwek-suwek sing nom-nom soalé Sunan Derajat gak iso meneh akhire Mbah Sendang Dhuwur oh gak ngono santri ngene carane akhire lite klopone kuwi diium mari diium
terus mari di sing tuwek-tuwek sing nom-nom di palekno luwih saktian Mbak Sendang Dhuwur akhire Mbak Raden Kosim saged dikongkon golek iwak di laut ning wonten kau abe iwak diyebuki di pinggir niku utawa kau abe iwak cilik iwak gedhe niku wau dituturi maneh aja ngono itu salah ini lho sing kon njaluk iwak apa harmonio njaluk nang pangeran lek kabane butuh ibu iwak iku ngene dan akhire sing teko ya iwak sing dijaluk tok niku meguru tengene Mbah Sendang Dhuwur nalika teng ngriki niku biyen golek banyu tawa golek banyu sing ora asin niki kan tidak ke laut biasanya banyune kan asin sampai sepanjang 1 kilo. Nah, air tawar dengan tanda gini pondok Sunan Derajat niku wau mboten asin niku biyen sing digawe nalika badhe ngombe maringi tamu karo wudu niku kok asin kabeh terus ngencepno tongkate Raden Kosim dicepno dibacak malih metu sumber sing dadi sumur sampai saat ini. Jadi sumber ini ku banyune ku kena kayak tombo, sing di kayak tombo Mbak Yai Gofur, ini ku ya sumur apa sumber, sing tekok sumur, sing di kayak Kanjeng Sunan Derajat. Dia Mbak Yai malah sanjang, orang kadi di suwu anis pokok di Jogono, Bismillah baru kayak Sunan Derajat ngonoai, ngoten di lo sing Mbak Yai Gofur ini ku. Jadi lah ya wong nyuh santri, ya wong loron ku cukup di kongkol cukup banyu sumur, sing petilasane Sunan Derajat sing ana ning jero pondo. Lah niku dialirake teng kene makam sebelah langgare Harmoko niku. Etan niku dudu tek Sunan Derajat niku sane sebelah makam niku. Niku tek Pak Harmoko. Tek Pak Harmoko niku gawe langgar sing meh mirip karo tek Raden Kosim Sunan Derajat. Sebelah kanan niku laut ben tsunami. Ambe nabi di andere. Oh, sekitar malin niki sampai liwat agen ibu Maharani kali Tanjung Kodo. Dia nang Wali Songo ni gue bawa senenten melancar koyok. Wingin wingin ani bawa paling nang Tanjung Kodo tak ni gue. Ini tempat gaya dulu matahari terbenam. Eh, lek kapan di Ramadan? Bayan sing terkenal di gede Tanjung Kodo. Saat ini bawa seluruh tempat gue sakit ditinggali. Jangan meninggali matahari terbenam kaing delok awale bulan Ramadan. Apa bulan Ramadan niku kok selisih, kadang ono sing disik, kadang ono sing kari. Niku jeneng khilafiyah, perbedaan pendapat. Ono sing 3 derajat iku mangko durung wani. Ono sing 2 derajat setengah niku wau wis wani poso, mboten wis wani riyoyo. Dadi bedane mboten perkara selisih Rebu utawa Kamis, rono wani karo ora wani. Iki wis 2 derajat setengah rembulan. Wani apa enggak? Ono sing wani, ente sing boten. Akhire cek gampang manut ae nang kene pemerintah. Dene sampean wani ya ora apa-apa, tapi aja ngajak kancane. Niku nek carane apa malak kaya ngoten niku wau. Dan ini buat nenten ini sing hilaf ya ben ono. Jadi tanggal biru berada matahari ini. Tanggal biru dan Pak Guru, Pak Guru tanggal 10 ya. Tanggal 10 itu gerhana cincin. Nek wong biyen nek ana grano kan dibulepuki wong meteng-meteng niku. Nggih, sapi-sapi digugahi, bocah aja dipangan buta. Lah ngoten nggih. Ternyata mboten ambles krana ora ketok niku wau, akhire diperintah dikongkon sembayang. Eh majen karangan di sini bisa nih kenten sembahyang gerawono penuh lu biasa yang bawa dan kalau ura-ura aja nih ura-ura akhir bawon lu kok apa sembahyang karena mana sembahyang itu alim magrib alim bengi wangi ngantuk jadi kan oke tapi jelas tak tenggerik ini kita terkenal binatang buas ya sing hati-hati sing sana oke ono rating ya awi-awi kan dicatokan rating kata binatang sing didulno terutama tegene Gua Maharani nggih. Ke Gua Maharani sing nemokno dadi pegawai negeri biyen lho. Biyen sampeyan apa do ndelok nang kene Gua Maharani kuwi ta. Nggih kula barang yo yo ya tapi kepengin roh ae. Tak niki wis ora payu. Biyen rame, tak niki ramene biasa. Tenggeri ku akhire sak niki kata binatang sing buas. Ajeng nek ngejar cilik aja sembrono.
niki mangke langsung ten Tuban nggene Sunan Bonang terus melanjutkan perjalanan nggene Ungaran. Ya Allah. Nggih, kene nginep di Ungaran. Oh, nggih. Penak ya. Kenapa apa enak ya dus balik-balik? Awet nom. Sae sungge. Sing wis tuwa-tuwa ora pati rusuh nggih rusuh malah nek. Ya, sampe ndoro ngero, kula wis ngacak balik-balik udan. Muli tambah rusuh ya Allah. Ah, sampe ndoro. Wis tahu apa ndoro ngacak dene. Ayo ngacak meneh. Sae sungge iki awet tenom, awet nom tambah rusuh. Eto iki koyo ana pengamen ning dadi maling. Ganteng lek lanang wedok tambah wayu. Eto iki senajan buruk iku tetep koyo pengamen ning. Bro, lha niki sampe delok niki. Betul lho kabeh iki kewan kiri jalan kiri ya Allah. Kiri jalan iku lho lho kok wae koyo ngono. Mata kok ora dicak. Lho niki sebelah kanan iki sampe delok. Kodho iki ya gede-gede rasar. Niki mangan arek biasa lek katane begini. Nek sampe nurung. Dereng nate enten kodho mangan arek. Jadi berikutnya itu kodoknya mereka ini makan arek jadi di Ungaran sampai bisa bengi bisa adus bengi lalu malam Jumat rawame tadi mulai jam 10 sampai subuh itu malam apa tadi aduh, rebo, gak apa-apa aduh, saya jam rolas gitu. Upayakan saya ketatut jam 12 malam adem tapi adem, tapi gini ate, kudu benar-benar niat adus penganoman, awet nom awet nom berjuang itu terus doang gitu. Lah itu tuwe terus orang pake rusuh kan ya elek. Masih di omah bareng kok terasa. Bapak yang malin nom neh. Sing paling penting mangke lek waduh sampean aja pisan-pisan ngoyo di kono. Nggih lek ngoyo kudu dijobo. Mudun nang kene sore pintu niku ngoyo. Terus kok aja pisan-pisan mudo. Nek mak nek kene tempat adus sendang Kalimantan Yibah aja sampe mudo. Nyewa mek 2000 lho. Nggih nyewa sarung niku mek 2000. Nek sampean mudo ya urusan dhewe aku gak melo-melo. Pokoke tak kandhani sampe teko omah melungker ya kuwi. Aduh, kena apa ada pin yang gini kono ini balik kau ini lagi. Nah, yang apa lagi balik no balik meneh adus adus balik ni kau. Nyewa pedone. Nyewa mana? Rong ewu mana? Terus nyewa bis mana? Terus aku jauh mana? Ah, ini kita sebelah kanan. Sama ini ngejak mulai bukan rokan. Doli wasalim ka iman alamada doli wasalim ka iman alamada wal amada wal ali wal azab iman wal wahada dari ngabunkan kalau mau merasa nih ambil Pak Saipul, Pak Kulbrak nih gitu ditambahi kalian Bapak kondektur nopo guru nih bis nih guru singkir maruf sebelah kanan nih kalau nih kalau nggak boleh ngerasa.